Wis gek ngaturke panuwun. Karo sapa? Aku dik ngatur nuwun, Mas. Ndek sing dikeki kok aku sing kon ngaturke panuwun kae karo Tatin kae. Iya. Mangga. Tin. Kok magrenengan to, Tin? Lah aku kan Kok kamu meninggalkanku to, Tin? Lah kenapa? Kamu lagi minta uang loh. Aduh konangan iki. Ndi kowe wingi nyilih aku to? Balekke. Kake ora nyilih. Lah ngapa? Ning ninggali ning rong duwe. Lah saiki wis duwe to? Engko tinang jaba wae. Lah ya mumpung weruh lho aku. Ana pamundutan apa kae mau? Iya. Napa kan Mbah Waji? Apa Mbak Waji? Nyuwun napa, Mbah? Ndrok. Ora wis duwe, Ndok. Kowe yo duwe wis. Oh, iki apa piyaine Mbah Waji? Iya. Wah. Monggo. Monggo, Pak. Angsal nek kedadian regane. Tekno beda niki suasanane. Nggih mriki. Nggih. Mriki. Wah, iki jan kaya gentro tenan nek iki. Sae. Gentho apa gentong? Riyen sok ngetoprak nggih. Boten. Lah nggih kula nggih ngawur kok. Ah nggih jenengan wong ngawur kok. Nggih. Nggih. Nek kula wani nggih jenengan wong ngawur nih. Ah nggih. Kula wedi. Pripun? Pripun, Mbah? Jenengan anjing napa? Tandang iki. Rekane ya men golek vitamin ngoten mawon. Golek vitamin. Golek apa? Tekno suasana dalu niku kok benten. Bentene. Kula niku biasane teng suasana sing silir-silir niki anget-anget rapet kabeh. Hah? Anget. Nggih. Sing marai anget apa? Ah nggih, jenengan-jenengan niku. Pripun mbok sing cetha to. Mosok kudu dicedak-cedakke. Wah, kula niku wong tuwa wis bruwet e kok. Kula ya luwih bruwet. Nggih, Pun, nggih. Iya, ajeng nembang napa, Mbah? Lembang ora iso sing penting melu seneng Pak Seno wau niku. Wah, nek melu senenge mbok surak ning jaba. Kula niku rasa surake do suraki kok. Wah, nggih. Urip kula niku anane ming suraki. Oh, lah apik. Cah kok nggo bancaan kena. Ngawur meneh. Nggih, kula senenge kalih sampean kepethuk. Seneng yo bayar. Seneng meneh. Seneng kok bayar. Kula niku anggere seneng sithik bayar, seneng bayar e. Nek seneng niku ora bayar. Seneng ya dimplok ngono. Anggo mangemplok jare seneng. Iki nek biyen anu Mbang Gula cupacup. Heeh. Iya, Tatin arep nembang apa? Iya. Nggih. Riki ajeng tentengan no pinggir. Kula nyepake riyin. Mangke ndak. Kula niku nek ngampet niku nganti anyang-anyangen niki wae. Ampun ya dilairke. Nek anyang-anyangan ki piye to, Mbah? Duh. Anyang-anyangan sing loro ki apa nih? Jenengan dereng nate. Derenge. Kula nyang napa pripun? Maksudnya? Turene anyang-anyangen niku pripun nek dereng nate kula nyang. Nyang niku tegese menyang niku mangkat. Lah saden dibuka riku kok. Ki wau enten pamundutan, Pak. Oh nyemplungi apa kok lali? Saking Mbak Wati saking Hong Kong. Oh, Mbak Wati saka Hong Kong. Iya. Melu mantar streaming berarti. Heeh. Ngersake apa Mbak Wati? Bayar kontan niku ora utang. Biasane kula ming utang niki kula bayar kontan. Terus niki nggih kula. Nggih. Oh nggih, matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun ya kena ngusah ora kenal meneh kok. Oh nggih. Bagiane mau, Pak. Oh nggih, matur nuwun nggih, Pak. Niki pegawe lho niki kados ngeten. Pegawe stasiun niki, Pak. Oh nggih. Wah. PJK nggih. Nggih. Diratani, Pak. Edan iki jan. Diratani kabeh nggih. Sing ngisor dhewe kok kon nyepuluh arek kok. Jane kula pengine ro Mbak Prastiwi. Diratani. Nggih, kalih Bu Pras nggih. Pengine sangi. Senenge napa? Nek tuwa ki rapati kanggo rada. Nggih. Pun nggih. Entuk tak tong-tong tak pun gek lenggah. Lenggah gek ngitung meneh nggih. Aku le mancing le gondol Mah Tatin. Ya ora apa-apa becane dhewe-dhewe kok ya. Becane dhewe-dhewe. Sing penting aku gawe. Jenengan wis angsal sekone Pak Seno to. Ora usah omong-omong Pak Seno ora seneng mengenai kok do omong-omongke. Jenengan meri kepengin? Hah? Kepengin? Mboten sah, Pak. Oh, nek kepengin mangke ten wingking rika piring reget akeh. Wah.
Ajeng mangsai. Ah nggih, bareng-bareng. Nggih disai wong jak urung ngedhukke kok wingi yo. Ya, arep ngaturke apa? Nggih nyuwune tembang kangen, Pak. Oh iya, tembang kangen. Ya. Tembang kangen, mangga dibawani sik sedela. Ya, men kepenak. Ya sak cukupe kok sedela. Apa Lisa? Lisa njaluk pemilu. Nah, pemilu. Ya. Tak tunggu sliramu. Ngapa sing ngendang kok dang-dang ki? Kuwi sing ngendang. Ha kepengin ngendang. Pak sajake nyelok. Weruh kowe iki kaya weruh kendang ya. Loh, kok kaya kendang apa piye? Wis sing bedhug gedhe. Terus sing ditabuk kok endi nek kaya kendang kok ngene iki? Ayo nggon lulang. Lah mongko ndi lulange ngendi? Lah kowe lulangmu nggon ngendi? Lah aku ora ngerti lho. Tak ngendang ya. Yang ngendang. Aku ketipung wae Elisa. Ketipung cilik. Ha ya kowe tak kinting. Ya. Sliramu rawuh jambabingan. Nggo wiyaga do ngamini kabeh lho. Iya. Tangan di atas. Ting serenut. Ayo mesake to keronta-ronta. Tangis kang kebak. Kanca dhewe kok. Tetungga man sliramu Pedhot. ngapa lho? Ngogel ilate. Kan tak pilih, tak pilih donya akhirat. Ya. Plenggor langsung njuk ana piye? Ya ayo terus gesek. Terus. Ya Rabbi. Tangan ke atas, ya. Ya, siap. Dalange bareng. Ayo ben. Malah dianggap pemberangkatan iki kepiye iki? Jangan. Ayo Tin. Dirampungke Tin, ayo ndak santai wektune. Amin yo. Monggo berkatipun dipun beto piyambak-piyambak. Berkat semene iki isine apa ya? Ya. Tembang kangen monggo, yuk. Seksi
matur sembah nuwun. Sun ngapunten Pak Seno. Nggih, Pak. Mboten ngira-ngira raos hormat kula dhateng panjenengan sak rombongan kula tak nyuwun napa nggih? Rondo Kempling. Oh, monggo. Duetipun kalih sinten? Kalih Mbak Elisha. Wah, ya. Niki dereng rondo niki. Kula dereng rondo lho. Oh, siap nggih, siap. Hafal to, Pak? Nggih, ro dituntun-tuntun. Nek empun tuwa ngeten iki nek ora ro dituntun ora tekan nggone. Kadang wis kesel ning pekarangan ora iso mlebu omah. Oh, je. Ayo pekarangane kejembareng. Ah nggih. Nggih. Ya, mangga rondo kempling mangga dados. Bagi tindak putih Hati ngaren tidak wae ra lupa sapi Pakewan apa ora wedi timbang nganggur aku gelem ngancani Niki Bayu aja blonjo napa pindahan ampun kemas sampeyan anawan bunga blonjo ning pasar bae prawan rondo kangge kula kapenting nek sampeyan mas kudu gelang apa matur nuwun Mbak Elis, matur nuwun Pak Seno Nugroho. Nggih, Pak. Monggo pun lajengaken supados lampan dalu punika saged tuntas kanthi rancar. Matur sembah nuwun. Ya, wah. Wau pun kula ketokke putih-putih sakniki kula ketokke abang-abange. Ning nyinggahke nggone adate lho, Mbak. Pundi ning dompet to? Nek biasane sok ngeten iki. Kula mboten nyimpen. Oh, mboten nggih. Sak kajenge jenengan lah. Nggih, bareng. Waduh. Biru. Cari abang de biru. Dinggo ngitung nganti gara-gara iki. Nggih, waduh didilak barang. Mbok aja nganggo idune panjenengan, Pak, nyilih idune sing ana niku. Iki, Pak. Iya. Nggo niki. Utung kotos-kotos. Nggih. Nun. Matur sembah nuwun. Kari bagiane garwane kok ya. Nggih. Nah, wedi mulih. Kuwi mau ming dipamerke to? Nggih. Oh, arek biru. Ya wis ora apa-apa. Mangga. Ya teruske dhisik critane ya. Walah ngopo meneh? Lah nggih. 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 Wah, iki malah Anoman iki malah lomo iki. Anggeran mah rata Heeh. Wis kabeh ditune ya. Wis. Nggih. Sing ngendang. Sing ngendang. Kendange kalih Pak niku sek kumis kalih sek niki. Loro. Iya. Sek balung sedaya, Mbah. Sekalian. Tariem pergi ke pasar.
Iki genti diaturake tetembangan kagem pamunditan saka Mbah Gayul Sate Tungseng Garang Asem. Garang Asem seger iki. Garang Asem. Ngaturke apa? Ya. Apa? Podang kuning ya apik, ya. Kalau pengen pelok. Oh ya pelok. Ya, pengen pelok. Sik kumiak nggih. Sing kumiak, monggo. Pelok bem. Napa to Mbak Seono? Ora apa-apa, aku seneng. Lah kok aku kowe iki seneng lho. Kowe iki wajahe iki terlalu ceria. Lah nggih kok. Ya aku ya kurben dikeplak-plek. Iki sapa meneh? Oh, kok lungguh kok lenggah ra apa. Nggih, monggo ora apa-apa. Ora apa-apa wis. Dibawani Mbak Agnes monggo, yuk. Dina Minggu kang tak anti Sik agak rembukan duri. Nggih, ditunggoni. Pun monggo pun. Nggih. Wis agak namune salah iki, Mas. Mboten cengkok baru. Cengkok baru. Tak kira kalamun nggih sapa. Nek carane angin ki mbrebes ngiringan. Iki sing jenenge pengembangan ya. Ngono. Inovasi ya. Ora gayeng. Wis tak ewangi no. Jebol mung. Bener kok, bener. Konsentrasi no, konsentrasi. Wis aku iki tak nut wis. Manut to wong pales. Sik penting tibane iki pas. Lah tibane kan pas aku seneng kok. Nah, Seono iki wis tuwa tibane ora pas-pas. Dadak ditetak. Terus ya. Mangga. Enggak. Anane pijer aku wis ora pelan-pelan tapi pasti. Iya.
mboten, Mbah. Ditampa sik ndak lali kok. Heeh. Pun tak pindah. Oh nggih, sakniki nggih. Nuwun nggih. Nggih, sah. Ayo kok sithik kok gantian urung rampung kok gantian. Engko ganti ning ya. Iki dirampungke saiki suwe-suwe kaya kakangku malah. Wong rambuté padha le putih. Iya. Pasene kok rambute wis petak kabeh pasene. Wah iki Ya wis tuwa kok ya. Dek yo kapan ndang malik. Ora, iki aku tangi turu kok lho rambut kok putih iki kesokan gamping kok ya aku. Iya. Boy band zaman ya, saya. Mangga. Janjane kene. Kancaku kuwi anggere iramane ngene iki kaya gumak. Kaya nanggap nyu papala. Apa? Nyu papala. Papala. Palapa kok papala. Lanjut nggih. Lanjut lagi, mangga yuk. Janjane kowe. Ya, ternyata ngajar wong tua iki gampang. Heeh. Lu nganti rampung. Raung deprok. Timpuh. Ngadep ngersane Rama Wijaya. Tuakan casingnya, semangat tetap muda. Ya harus. Iki eneng nawala meneh sa. Iya. Iki pisungsung katur Bapak Suharno. Oh iya. Sekar Dandang Gula. Karo Sekar Sinom wis ditulis. Oh iya, Dandang Gula karo Sinom wis ditulis. Iya. Iki sapa sing arep nyekar kowe wani ra? Dandang Gula belok. Slendro wae dipindah apa-apa. Slendro nggih mboten apa-napa. Sing penting nek ra gelem pindah junjung. Heeh. Cih. Yo. Ra gelem ya glundrungke kok. Kalen ngono ya. Oh wis ditulis ngono. Wis ditulis. Sampun ditulis. Neno. Ya. Kang rinenggo. Oh. Wong blesteran kuwi Dandang Gula paham. Ya. Jroning dandang gendis. Iki kok ora konsisten, iki Dandang Gula kok Dandang Gendis ya, Pak? Ayo.
Gula iki padha karo gendhis. Oh, po. Gula iki basa Ngoko, nek gendhis iki basa Krama. Oh my god. Nek jane dandang gendhis ku ya ora iso dibasake, gula ya ora iso dibasake gendhis. Ming kabeh wis kaprah. Oh, ngaten. Ngono lho, kaprah. Kaya kutha ya ora iso dibasake. Kutha? Kondur, injih dalemipun pundi? Kula wana santun. Aja. Wonosari aja Wonosantun. Engko nek Imogiri ndak Imogintun. Iya. Iya, Sang. Dunia. Ya padha nek basa Bambang nek di Inggris ke masa ya bembeng. Ya tetep Bambang to. Iya, beng-beng ki roti. Iya, cokelan. Ya. Tan kendhat tansah dedepe Tan kendhat tansah dedepe. Ya, terus oh dedepe bukan dedepe ya. Heeh. Dedepe. Mrengsek moho agung. Mula ta eling-eling basa Jawa ki ene ana e Ya itu yang mau bedakin semua nya di sini sama, mau baca dedepe apa dedepe apa dedepe enggak tahu. Dedepe. Aku ya jaan saiki. Nek biyen ana corek, ana caping. Oh, ada corek, caping. Oh, ini nganggo caping apa udan apa piye? Ah, udan kuwi Nek nganggo caping Kalau dicoret oh gitu. Ya ya. Kuwi mbase ana malah wis corek ngiwa Oh. Nek corek nengen Oh, berarti nek nengen kabeh. Hei. Piye? Berarti nengen kabeh nek Ya piye marepe kok? Hah? Katanya kalau itu ke kanan. Ora. Ra pareng. Ngeten pareng, lah kan aku menaceh. Elisa. Ayo. Tembung kaya ngono kuwi aja di apa jenenge aja diucapke ora pareng. Mboten pareng. Oh, daripada aku nanti salah nulisnya, nanti Iya, bacanya dicorek-corek. Sesuk kowe izin meneh karo aku. Pak niki iso disebut mboten aja. Oke, nggih peseno. Heeh. Pak sapa? Paseno. Seno kok Seno. Se. Iya aku deh. sadar aku. Corek. Kok suwe-suwe kowe kleru sono malah. Oh iya, Deng. Iya, Deng. Wah, Tak kire. Nyemelangi nek iki. Maju. Se. Heeh. Sing ngene se yo. Seno. Oh iya. Ya seno. Seno. Ora seno. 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 Beda arti apa piye to, Mbah? Seno ya apa? Beda. Seno apa? Adi. Oh, Adi. Adi seno. Ya ono Oh, njaluk ditapuk cangkeme wong tuwa. Pripun to? Aku iki ngajari ya ora petha kok. Lho, wonten jeneng ngoten niku ya. Lah ya ning ora Adi. Oh, Adi Seno iki bakul gamelan ya. Aku jak makelare kok. Yo, terus. Yo, hati-hati. Engkang sampun angudani. Ya, terus. Sedya ingkang utama ya kongsika jlumprung. Ya, lanjut. Mring kebiaring donya brana. Aja nganti kejlumprung kebiaring donya brana. Apik kuwi no. Ya, terus. Tamah lerwa miang jejibahan wajib. Terus Pangrantuning para warga. ya, kuwi sih
isih sak anu sak tembang meneh to. Sinom tasih setunggal. Sinom Parijata. Nggih. Ha, engko diaturke gara-gara sinom ki penake nggon gara-gara. Oh lho ya Mak, iya. Dadi kudu pilah-pilah. Ya. Iki eneng kiriman lumantar WA no. Ya, saka sapa? Saka Pak Tristianto. Ya. Lenggah eneng Klaten. Ya. Yes. Ngaturaken ya menika iki kirim saweran. Oh iya. Kirim saweran jumlahe 1.500.000. Oh iya. Kagem inggih menika bajing loncat Mbak Ayu 500.000. Oh iya. Yo Mbak Ayu, mudhun panggung sik. Ya. Sing 1 juta nggo sapa? Lho, ayo juragane sapa? Le nyambut gawe Pak Ayu padahale. Ya lho. Padahale. Ya iya le nyambut gawe Mbak Ayu gember bios. Ya ben ngeten, mosok juragan. Kirim 1,5 juta. Ya iki Mbak Ayu 500. Mripanmu cetha ora? Ora. Nek mbake gathuke iki. Mbak Ayu 500.000. Mbak Ayu 500.000. Oh, paseno 1 juta. Lho la iya. Ya tegel karo dagelan loro iki ora diparingi napa-napa. Tega. Wis bagane Dik. Wong tenaga kok melu hitung-hitung juragan. Modar ora kowe. Mboten pareng, Pak, ngaten niku. Awake dhewe iki wis dinas. Pon dinas nggih. mboten pareng nyuwun. Ngono rak karek tegel ora. Oh, pesating sumbana. Sumo ping rasa jati. Datan kawusa manjing gumbit sanggar sangarup. Mena ganti kecapun nalika semanten nata ing Traju Trisna Prabu Setija Bama Narakasura. Ing wis ngetapaken sanggaring Purwadya Balapating bleber pating Joko Tirta mludhakan ing daratan. Umyangku mara sangyaning Prawadya Bala mandhikata lawan bindi kobar konang lawan pasor tambur myang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha mawarna-warna Indo Jolo Triana Sri Kawuryan lole kentos walu gempol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas dadi wana Kanjeng Hyang menapa sampun kula aturaken nyatanipun sampun kula antepi lair lawan batos kula anggen kula kepengin ngemutaken dhateng tiyang sepuh kula. Oh nggih, wayah Mas. Wayah kula sinuwun Prabu Setija Bama Narakasura. Nyatanipun kedah mekaten. Ingkang Rama Nata ing Darawati menika menawi mboten dipun ngemutaken badhe kedrarung-drarung pakartinipun anggenipun tansah nengenaken dhateng para Pandhawa. Miwah ngiwakaken dhateng kula warga piyambak menika wajib dipun ngemutaken. Ewadene samangke menawi ingkang Rama menika mboten eling Purwadasina sumangga anggen paduka badhe murba masisa dhateng Sudarma paduka piyambak. Paman Pancatnyana wonten dawuh nggih. Yayah Griwa wonten timbalaning dawuh sinuwun Prabu Setija. Kabeh Prawadya Bala jane ingkang cicir dijujuk negara ing Darawati. Yen pancen Kanjeng Rama ora lenggah ana negara ing Darawati, menyang dilenggahi Kanjeng Rama bakal tak uber, bakal tak goleki.
Nadyan mapan ana ing negara Pringgondani aku ora bakal wegah gawe geger Projeng Pringgondani Paman Pancanono niki ngestaken dawuh. Reno panalingan rumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aning prang Bratayuda wajan lakon niki mengke petungan kula kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan pancen pangajaping ati kula kados mekaten Dik Patih mituwuh dhateng menapa dados dawuh panjenenganipun anak Prabu Ngastina Gatotkaca kudu lengser ke Prabon merga menika dados klilip tumapi anak Prabu ing Ngastina anggenipun piyambakipun boten sarujuk menawi Gatotkaca lenggah dampar ke Prabon ing Pringgondani Sokor bage anggen kula ngutus dhateng anak Prabu Tawa wayah kula Stija Bamana Rakasura menika saged dados pancatan nyirnakaken dhateng para Pandhawa lho napa mboten kepenak kula kalih sampeyan ora usah dadak tumandang karya ora usah dadak jumangkahake sikil ngrembyahake asta mung kari ngenteni kabar patine para Pandhawa jan kok kaya kepenak banget nek omong kaya yak-yak ning apa kira-kira Pandhawa niki mesti mati niki rak dinane apik nggih dinane apik pripun tanggale pinten tanggal 2 sasine 2 taune 2020 niku tegese angka 2 niku tegese sirna dados Pandhawa badhe sirna wonten ing tanggal kalih sesuk-esuk biar Pandhawa tekaning pati anak Prabu Duryudana mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda Gatotkaca lengser ke Prabon Gatotkaca lengser dipateni Stija mateni Pandhawa Kurawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda paham nggih awi ditonton anak Prabu Narakasura nggene ngamuk wonten negari Pringgondani wayah to wayah monggo budhale Pati monggo kula dherekaken Kakang Prembanduna tinunun gadanira wirang tumandang setyaniko garwanira ing Kakang Udawa wonten timbalan Yayi Mas wiwit Kanjeng Koko Prabu ninggal Projeng Ndarawati mapan utawa lenggah ning Projeng Pringgondani nganti wis meh sak candra dak antu-antu rawuhe kok ora kundur marang Projeng Ndarawati. Lajeng keparengipun Yayi Mas nganti dhateng Raka ing Widara Kandhang yen nganyana dukaning Kanjeng Koko Prabu aku ingkang bakal nanggung. Ning apa lare prayoga yen to Kakang Udawa karo aku nusul marang Projeng Pringgondani.
Sabab kabar sing tak tampa lenggahe Kanjeng Prabu ning Projeng Pringgondani bakal ngestreni jemenengane anakku Gatotkaca lenggah damar ke Prabu ning Pringgondani Kakang Pati Udawa. Kuwi lha dalah. Malah kula nembe ngertos menika menawi Angger Gatotkaca badhe jumeneng nata wonten negari Pringgondani. Mila kula sarujuk dhateng panggihipun Yayi Mas Tyaki monggo dipun tungka utawi dipun gelak lampahipun prapting Projeng Pringgondani. Menawi ngantos mangke wonten dukanipun sinuwun Prabu Ndarawati, kula lan Yayi Mas kedah gadah pawadan supados samangke mboten dipun dukani agengipun nampa pidana saking sinuwun Kresna. Ayo Kakang Pati Udawa digelak lakune. Monggo Yayi Mas kula dherekaken. Dikani ngoyo soto caca praptek kikir somanyo ila rakanyo terus kaget ndak sawang ana wadya bolos gelar papan tumbahe ngarang api jati ngarang bae megar kaya jamur barat bareng ndak sawang genderane ora pangling iki perjurit saka Traju Trisna wadya bolone Angger Stijo Buma Narakasura. Wah dalah Sentana Ndarawati miturut kabar sing tak tampa Sentana Ndarawati ingkang dedeg piadege kanthet ngeyayet bringosing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Senopati Ndarawati Raden Setyaki dasar para nyata wis apa kekeseting Sang Prabu Stijo Buma Narakasura. Aku tumenggung Baron Sekeber. Angger muni jeneng Baron kok mesti mengguk. Ya men. Raden Setyaki ono barat. Ayo Praptaku negara Ndarawati ming kepengin ngadhep kalawan sinuwun Prabu Ndarawati. Wigatine nata Kresna sudarmaning pepundhenku Prabu Stijo Buma Narakasura. Kudu sak pejagong kelawan putrane ya kuwi Nalendra Traju Trisna. Mula wektu dina iki yen nata Ndarawati ora kepareng sarta ora kersa tak adhepake marang ratu Gustiku. Apa kelakon lak gawe sungsang bawana balik Projeng Ndarawati. Kagyat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ora-oraban suaramu Baron Sekeber derajatmu mung tumenggung kowe bakal wani gawe geger negara Ndarawati. Indah
yen to kowe wujuding prajurit ingkang nulat karo kelakuane ratu Gustimu. Nadyan anggir Stijo Bama Narakasura kuwi klebu anakku dhewe nanging Blokasuta aku ora seneng cak-cakane biyen-biyen tekan saiki. Ora mbok tekuk barisanmu, ora mbok gulungi genderamu, mbok bongkoki gamanmu. Bareng jajal karo Setyaki, ana tumenggung bali mung kaliaran pecah siramu, maju reganing atimu. Baron Sekeber. Dadam lu mati he, mati he. Oh, wait. Oh, biar aja minggat. Ayo. Minggir. Wah. Adine Baron Sekeber. Benyamin. Mati we. Durung ngomong wis mantem. Ya men. Rasaku kan bebangal. Mati dene. Wah. Wah. Mati aku. Wait! Oh! Wah! Wait! Oh!
Genti mungsuh Yai Mas Tyaki ben leren. Sawa iki? Patih Ndarawati. Patih Udawa. Wah. Ora sah greng. Cokot tugel gulumu. Ayo, kaya apa aku sing tekaning panca. Mutar kowe. Woi. Wah. Woi. Walot men to iki. Wah. Wah. Hot. Wah. Woi. Wah. Aduh. Aduh. Wah. Woi. Waduh, mumet aku. Sapa kowe? Angon ambek aku. Angon ambek aku. Mengung ompong eli. Apa? Mengung ompong eli. Sapa? Oh, mengung. Oh. Ompong eli. Ompol. Ompol iya. Aku kira paham omonganmu. Ngeknya lah we. Cuma aku omongannya enggak ngeknya lagi. Ini bae supaya aku paham tulisan yang lemah. Tulisan yang lemah. Jenengmu sapa? Oke. Ayo, baca. Apa? Baca. Matamu. Baca. Baca. Tumenggung lompong keli. Lompong keli. Jeneng lompong keli kok aleman. Tulis. Aduh, dawa banget. Ora apa-apa tulis. Sapa ngundurke kancaku, aku ora trima. Aku arep mbelani patine kancaku. Oh, ngono maksudmu. Betul. Nah. Namae Udawa. Nama? Udawa. Nulis. Oh. Wong aku cetha kok nulis. Iya, Deng. Ate nah, dasar para nyata. Ayo Pak, nyentuk anek-anek. Wani karo tamenteni apa? Rame adalu tuke karo. Ye. Tuke karo. Dijepit. Niki. Dingit. Nyongon. Oh, sapa sing arep nganggo cokor? Aku ngene iso makut dhewe lah. Nyokot al. Oh, cokot. Nyokot duduk cokor. Ya mau, tadi cobalan. Mati weh. Ayo, amon nyomron. Imbangnya panjang. Wah! Nggak mau bener. Hanya bener.
Halo, Kakang Udawa, wonten dawuh. Sapa iki? Duka kula mboten kenal. Takon arek. Takon kancamu takon aku. Sapa? Mengung eli. Apa? Mengung lompong eli. Kok molak-malik. Lompong eli. Lombong eli. Ayo. Ayo. Raden Setyaki. Setyaki apa aki cilik. Cilik ning amoy. Ayo Pak ning tengane pati. Kowe ngantem aku krasa lara aku meguru karo kowe 20 taun. Numermu ajak ya apa? Kowe ngantem aku krasa lara aku meguru karo kowe 20 taun. Tumbarmu? Sumbar kok tumbar. Tangan lengan jaratan. Tangan tengen jaranan. Jaratan. Tangan ibu mah cait. Ile tengen ibu tengen upnama 7 tahun. Ibu upnama 7 tahun tengen tinju akhirat nyawamu. Ya cobanan. Yap, siap. Ma! Ha! Ayo, kurang banter. Wadikur. Ini banter banget kono yang kurang banter. Ayo, gegem sing tenanan iki mau mesti sing rumah sakit, saiki sing jaratan. Nyamil nyamu. Nian. Bolehkah aku bawa senjata? Apa? Bolehkah aku bawa senjata? Boleh. Nenang kita baca Indonesia. Batok tiramu diwakno. Dan. Grati nyanyi. Tibano. Tiban Kiai Nyenyo. Apa? Tiban Kiai Nyenyo. Apa? Tiban Kiai Nyenyo. Apa? Tiban Kiai Senso. Lagi ne iso cetha mbok untune dicopot wae. Nyah. Ompong. Nyom. Modal. Mau. Pusakamu ayo dibano. Iban sandale mbahku. Apa? Nyemeleki, arep peming nyandal iki sandale Mbah Muyut ku. Modal. Malah empuk. Masa? Ana merana ning ana. Ayo. Amot ana ning banyak teman-teman. Aja ngene anu tumeng ngomong ae. Aku kalah karo kowe winang membarang palaten den ngane-ngane.
Gusti Adipati. Wadya Balandrawati digdaya ampuh sedaya. Nyuwun pangapunten Gusti Adipati. Wadya Balandrawati digdaya kapandhegan Raden Setyaki. Oh, rada. Untu kula protol kabeh. Kula sumanggaken. Lompong kali. Nilenan. Raimu kok irunge metu gedhe. Nyotos. Sapa Raden Setyaki? Patih Udawa. Sapa niki monge? Nyotos Pak Dalang. Masa dalange melu ngantem. Enggak adil. Lume wayang elek diantem pindahe. Wis kono tambakno. Aja nganti kaya bocah cilik. Ndak sawang kabar sing tak tampa Ratu Ndarawati ora mapan ning negara Dwaraka. Nanging mapan ana ing negara ing Pringgondani dadi atur anak Prabu Setija Bama Narakasura. Sinuwun sampun ngantos lumarap wonten tindak jumujug wonten Garing Ndarawati nekuk penjalin jumujug wonten Garing Pringgondani. Mandrah ingkang Puswitarum wonten ing Kadipaten Permalang ya ing Kadipaten Glagah tinulu wewengkon Kadipaten ke bawah keperintah negari ing Pringgondani sinten ingkang lenggah madaning Kadipaten menika ta warnane atmajaning Sang Prabu Tremboko kadang tarunaning sawarga Prabu Arimba Sang Adipati Braja Denta Risa Joko Nedeng lenggah madyaning pendhapi Kadipaten sineba ingkang rayi nenggih Sang Duraja Musti datan kantun Risangkala Bendana sawetawis kekalih nggih samya sak pejagung mudharaos kawontenan praja ing Pringgondani nggih Risang Gatotkaca arsa kajumenengaken nata wonten ing negari Pringgondani badhe kumangun jining pangandika
Sang Adipati Brajadanta eling-eling awarni diyu gumaleger nganti kaya guntur ambelah jagat. Dewan ingsun ing sawetara nggone Kakang Brajadanta nganti kalawan aku wiwit dina kepungkur Kakang Brajadanta wis nglairake pangunek-uneking atimu. Apa dina iki ya isih padha kelawan dina ingkang wis kepungkur? Ya ora bakal owah. Nggonku tansah tresna marang negara ing Pringgondani. Mula rasa pangrasaku bareng aku entuk kabar Kakang Mbok Ayu Arimbi bakal jumenengake Gatotkaca menyang Pringgondani. Brajamusti Blokasuta wae atiku kogel kagelan. Nanging Kakang nalika semana wis nyarujuki lan Kakang sagu angembani kelawan Gatotkaca ya merga nggonku matur sarujuk mau krana ana ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nanging upama mbok dudah atiku kaya ingkang wis tak kandhakake karo kowe bebasan sedumuk bathuk sanyari bumi. Pringgondani kuwi tinggalaning wong tuaku. Pringgondani kuwi kagungane sawarga Prabu Tremboko. Saksedaning Kanjeng Rama sing gumanti keprabon ya kuwi Kakang Arimba. Dilalah Kakang Prabu Arimba durung kagungan putra. Monggo wis kasambuting rana Madyalaga mati saka tanganing Raden Werkudara. Mula ora aneh yen to tibaning kamukten kudu marang Brajadanta. Lha kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi cumalena lanyo-lanyo muktekake anake dhewe ning ancik-ancik kasangsayaning sedulur. Ancik-ancik marang kasengsaraning Brajadanta lan Brajamusti lan kabeh para kadang braja. Mula Brajamusti gandeng aku mung dhuwur wang siji ya kuwi adhiku Brajamusti. Lekase pun Kakang ing kaya mengkene mau si Adi tak jaluk kanthi banget rewang-rewangana Brajadanta supaya nggonku bakal gawe geger Pringgondani sarta ora nyarujuki lawan Gatotkaca dilenggahake ning negara ing Pringgondani mau. Aku duwe kanca ingkang tak kanthi ngembat marang abot entenging perkara iki. Siji, Kakang Mbok Ayu Arimbi wis nerak pacak nglajang wewaler. Jalaran wong wadon kuwi ora duwe wenang tumrap warisan apa wae. Lah kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi nglungguhake Gatotkaca kuwi tegese Kakang Mbok Arimbi bakal ngowahi marang pernataning praja ingkang wis ditulat dening para nalindra ngendi wae. Angka loro, kadang-kadanging Prabu Arimba isih meger-meger. Lah kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi jumenengake Gatotkaca
ninggal karo dulur-dulure. Kanthi cara mengkono cetha banget yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi ya Mbak Yumu kae mentala karo sedulur nanging dheweke muktekake karo cendhenge dhewe ya anake dhewe kuwi sing aku ora mathuk aku ora gathuk sarta ora condong Brajamusti. Kagiat risang kapirang winangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu gering sikak bareng aku ngerti rembugane Kakang Brajadita karo Brajamusti. Ingkang sekawit aku ora kepengin melu sak pejagong iki nek gandeng aku mbok kanthi aku mbok ajak. Aku ya wene ana wektu tak nglairake pangundhek-undhekku ya, Kang. Ya, pangunek-unek sing kepiye? Nek sampeyan ngluputke Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi kleru. Lho, klerune nggo nendi? Kleru kabeh. Dasar pawadan sing mbok aturake mau kleru. Siji sampeyan nyalahke wong wadon kuwi ora duwe hak warisan tumraping negara, ora duwe warisan apa-apa. Wong wadon kuwi ora ngukup warisaning wong tuwa kuwi salah, Kang. Saiki wong wadon karo wong lanang iki padha wae. Ora ana bedane, aja sok bedak-bedake antaraning wadon karo jalu. Mengko jak ora becik kejadeane. Angka loro sampeyan wis sumpah ana kersane Kakang Mbok Ayu Arimbi nek ora kepengin ngucik kepraboning Pringgandani. Apa sampeyan lali karo sumpah sampeyan dhewe? Mongko sampeyan kuwi jiwaning satriya lho, Kang. Sampeyan kuwi satriya. Arep wujud buta, ning sampeyan kuwi duwe jiwa kasatriyan sing diwelek dening Kanjeng Rama sawarga Prabu Tremboko. Apa sampeyan lali karo welinge bapak biyen? Brajadita Brajamusti arep kowe iki wujude buta, kowe elek lairmu ning nek nek iso ya becik batinmu. Tegese najan buta pakartine ya sing apik ya sing becik. Lah kok saiki sampeyan duwe sewu, duwe pakarti sing kaya mengkono kuwi salah. Angka loro, sak teluse angka telu sing iso mateni Ratu Pringgandani jaman Prabu Arimba. Kakang Arimba kuwi Raden Werkudara. Sing jeneng wong iso bedah negara mateni ratu kuwi negarane dikukup karo sing mateni Nalendra mau. Kuwi pernatan negara kendi wae. Mula wis sah nek Raden Werkudara jumenengake Gatotkaca ana ing negara Pringgandani. Kakang Mbok Ayu Arimbi Arjunake Gatotkaca kuwi wis sak pepere. Merga sejatine Pringgandani kuwi wis dadi darbeke Raden Werkudara. Merga Raden Werkudara wis kelakon mateni Kakang Arimba juk nalika semono lho, Kang. Ele Kakang Brajadita. Bendana. Apa, Kang? Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya ngono? Embane kaya dene pendhita ingkang mejang karo siswane. Kowe malah murang karo wong gerang. Kowe ngandhani karo wong tuwek. Pinteron jara langit kowe ora menang karo Brajadenta. Niat kowe ingkang kaya mengkene mau pranyata ora kinarya keperluan pribadining Brajadenta. Nanging kanggo gegaran nggonku muktekake karo dulur-dulurku kadang braja kabeh. Merga Kanjeng Rama mung ninggali negara ya kuwi Pringgandani. Aja nganti negara mau tiba ning tanganing wong liya, ning kudu tiba ning putraning Prabu Tremboko. Mula yen nganti kowe ora sarujuk, kowe ora mathuk karo penemune Brajadenta. Ilang-ilangan ndok siji, aku ora sotah ngaku kadang taruna karo kowe. Yen pancen kowe manut karo Kakang Mbok Ayu Arimbi ngono melu Mbak Yumu ngono. Kono melu Arimbi aja tepung karo Brajadenta. Ya lho, mawis tak melu Kakang Mbok Ayu Arimbi wae.
Kakang Mentala karo adimu Kala Bendana yen ra tak singkirke ming bakal dadi kelilip. Nadyan Kala Bendana kuwi ka wong pinter, adiku sing wasis. Yen sagedhakan iki ora mathuk, ora rujuk karo penemuku. Ngibarate cuplak andeng-andeng yen ora disingkirke ming bakal dadi maksiat. Kersaning Kakang piye, Brajamusti? Apa Kakang? Mrajaba kowe tak kongkon. Aku mbok dawuhi apa? Cidranen calon ratu Pringgondani. Colongen Gatutkaca. Yen wis bisa mbok colong adepno ning arep Brajadenta. Bocah kuwi tak ulangi. Bocah kuwi tak kandhanane ben iso mikir. Bayi wingi sore arep gedangkrang sila tumpang wong gerang arep didak-idak sirahe. Ngono Kakang Brajadenta ya mangkato dina iki njaluk pangestu tak colonge calon ratu Pringgondani Kakang Brajadenta. Khususon ilarohi Ki Sena Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis